ngopo keputusan. Nek yoga ini kiai pun riudon pun ikhlas. Maksudnya ikhlas itu ngopo? Maksudnya ikhlas ridho nek yang sepakulo ini nggak mati ikhlas. Astagfirullah. Kurang menang dia kita kasar ngomong yo, yo apa? Mentuwe. Cara kasare ngeten. Mbok yo yang sepakulo niku yai nggak mati kok ngono ya. Cuma ngomongnya halus. Dere-dere iki mun separakan mufakat nek tiyang sepakulo iki dituduh Gusti Allah niku. Cuma alasannya buat disebut no. Alasannya nopo wis katok oleh rambut. Padahal sing nabi apa gawe niku. Iya, dengan wong kene mati setor lalu. Iya. Mungkin ya itu. Anak rambut wong itu ganjarane gede. Iya. Mulane dengan duwe wong tua itu diwet-wet. Iya. Wong tua niku sore biyen. Apa mani bidu. Iya. Sangat mulang gembol sore-sore niku. Iya. Perkoso wong niku sangat mulang sore ini. Kira apa boten? Sampai ipat-ipat wis kapok mari yang buka meten maneh. Romone bayi angin trai wong iki besok bali metu limo dan metu nembu metu wopo karuan buka limo buka itu buka lo kok buka itu tiga buka pintu papat sama kita buka limo itu itu sih dawe iso kok buka tapi gaul masalah solo dia wong kate lahir anak itu tawane ngowo kenapa kok dulu lho sampai anak dilahirno dipinten terus gede maneh wong tuwa wong kiwa loro padha tak dilen rambut nek tambah ngoten iki padahal rambut wong tuwa dandane gede swat oh iya bu